umat lambun pe nanging lambun kok dineget podo rasane. Mengguti keserah moto najang o beto kodrate beto rupane beto sakan parane nanging sampun manunggal setiane soyo dangu soyo dangu hanya kati kendogo disitir owening kato kambang kambang ripus pito warno melati mawar soho kantil melati meratela agen raos ikang sampun tubuh saking telenge ngati minoko kanuk graning gusti iya meniko kang winastan tresno mawar kanti kedasar sabar babaring tresno ngantos dugi ingkolo kromo kantil minoko perlamban Naputo Raos Tresno Tan Prasetyo sampun kumandhelandhel jroning sangbari ngaturaken sungkem Roro Wahyu Pati Susanto